kembali pemirsa. Ceritanya mau nganter ke tasnya Mak Besti. Nganter tasnya Mak Besti. Kok neng kono dok tasnya dok? Nganter tasnya Mak Besti. Tadi malam ada jajan. Kon gowo ki ora digowo do. Ini tasnya Mak Besti. Alah, can. Aduh. Merucut. Sik. Tulung ibu, oh gak kok ning ngarepan ngono ku lho. Gowo aku ae. Ora usah ning sela-sela kono kuwi lho, Duk, ngarep. Nah. Wes. Nah, kayak gini. Kudu mlayu ae, bunge. Mbah piye ta iki? Delok lah tan aku tak naleni iki. Aku kok gak iso tak taneni, kudu mlayu. Ngene lho, Dok. Nah. Nggih. Nah, ditali ngono sing kenceng. Wes. Sebelum nganter ke tas ya. Kita mau tumbas tripod dhisik. Ning. Ya ning gone Konter. Masa tuku apa jenenge? Apa tuku apa? Tripod. Masa tuku tripod ning gone bakul serabi ngene Mbak Ros ya ora mungkin dodol to, Nduk. Tuku tripod, Ibu tumbas tripod. Intan adek iso dadi tumbas jajan? Ora, Ibu ora tumbas jajan, Ibu apa tumbas tripod. Piye sih do iki? Ya wes, ayo kita berangkat. Ya wes lah. Waduh sisa ini aku ngenteni ngantek. Waduh. Engko terus jam piro? Mang lo azan asar iki ngantek 4:30 pemirsa. Oh Mak Tia. Jeng teng pundi, Mak? Oh, tumbas es. Ajeng tumbas niki lho, Mak. Tumbas dingge mergawe niku lho. Nggih, cagak ajeng tumbas cagak nang cepu nggih. Tan. Bu sampean muni asline, Mang. Mari kula mboten gadah gembel iki. Bu sinten sampean kenalan, Mang? Kula Sri Srintil. Iki Sri Minggat. Lek bisa nem kek wayu, Mang. Asu apa ayu? Ayu. Apa muni asu? Mari beda mbek ning foto. Tenan. Anden. Jenengan balah mak sakniki gadah anu talent melih to mak jenengan. Ampun. Tau ya ngono-ngonane. Pun Bu jenengan ajeng nampung masalah panganan mambu, panganan apa kalih nika mawon. Oh yo nek mambu aja Bu. Aja mbek teh. Lha apa? Ya pangan-panganan sing sekirane. Selama ini kula niku Kedaluwarsa. jenengan niku namung teng kontene mak ini iki saged petuk luwangsul Ih. bunga. Bali Bu. Roh sampean wasine malah ya Allah ternyata wayu. Ya Allah lha pripun mak? Kasih kaca Pak. Pak, ketoke. Nah, ketoke gembel ya Allah. Gembel. Dempon wong loro iki. Astagfirullah. Gunggong nek. Kayak anu, kayak Bu Wali Kota. Ngono. Tol golek bojo Dul. Onjo-onjo. Sampean duduk. Duduk ya. Rando garing, rando terang. Golekno Dul. Kowe keton jepantingan apa ora Dul? Sak kaya aku. Aku yo rondor garing. Nek diambah nek pas mulai setahun Pisan. Ya garing tenan. Oh ternyata suamine tiang blimbing. Nggih, tiyang blimbing. Blimbing niku nggih Mbah Parmugi. Lah ten Parmugi niku nggih kakange bojone kula. Mbah Parmugi niku sedereke Mbah Ngiso niku pake Mbah Yi niku pune. Walah, cek batet. Bapak. Ya Allah. Kulek. Apa bojomu? Ijo kan Parmugi. Walah. Kang aku nek nyeluk Kang. Kok bojomu mulai. Bojomu nek mulai.
niki wau kula. Ya Allah lek digawekno rebo. Lah Ya Allah. bensin badhe mendirikan padepokan. Ya Allah Bu Dikelola Yuni. gede. Makasih ya Bu Yuni. Mohon niki mae. Ya Allah terima kasih Bu Yuni. Tasin jenengan. Ya Allah koyo ngono tan. Iso diterno tan. Masya Allah. Lah niki wau kula nggih dapat ati dol, atiku mumpuk endi jipuk dol. Ati nang timur, dimasak dadi poro mae. Bar. Tapi jenengan kirang-kirang nadane kirang. Kono aku terok kok lek damis tenan. Alah pancen yo cangkeme wis bosok ngono ku. Jenengan dinaikkan. Ati mur. Astaga. Wis cocok. Remuk Bu musuh niku. Sering minggat wis to. Tak arani sering minggat niku tangkleti minggati pirang tahun. Minggatan pundi jenengan? Lah kene napa? Yo masalah. Oh alah, nggih. Nek kurang gak yo golek lho. Pantesan jenenge Sriwinggi. Lah nggih. Daleme. Apik kok ayu nggih mangke. Teng pasar tuku terasi, tak temok. Bali. Aku mau minggat nang kene. Boten usah, pun wis tuwa mawon. Wis tuwek. Jenenge bagian apa Mak Bibi? Itu mentek kali mengadan. Sampun. Untuk saya karo nyewa kali dosa tadi nih Mbah Kem. Mbah anu Bu Yuni pendetke bayem Mbah karo Mbak Dewi. Iya. Ayo Mbah. Pendetke Mbah ayo. Ya Allah. Wong kula berdua mungkin ditumbas. Ya Allah. Bilang apa? Bilang apa? Terima kasih Bu Yuni. Tampil. Yang unyu-unyu dan cantik banget ya Allah. Ya Allah aku orang mimpi apa yo? Untuk rezeki ya. Lek dames terus langsung petuk besane lek dames. Ya Allah matur nuwun ya Allah. Kula nggih matur nuwun kula niki penasaran kalih jenengan iki. Wong sayang ngene. Besok kene. Ojo. Padahal timbang sesuk ya Allah mae adoh. Ngorong ki. Rono ya Dadi mesti Sri Minggat pas aku wonge cilik baiki. Nggih, aku jaman riyen kan judule Sri. Kapan kowe bali? Oh kowe minggat ora bali-bali. Ning pasar jare tuku terasi. Terasine Bareng biasa. saiki kowe ora bali. Aku wis bali yo. Aku wis bali. Monggo monggo ayo ambilkan ayo Mbah. Pak No Bayem. Pak Bayem kok mau bertidak Sri Pak. Aku disenani. Pasenane Ya ya. aku apa buki yo mlayu. Ngono niku balas. Sesuk urip nek kok yo lek yo. Oh nggih, Mak. Ya tak awet. Oh. Di aku senani lan japret. Jenengan kelahiran tahun pinten? Bener maksudnya tesek Bu Sri, Dok. Nah iki Niku keberangas Ibu. Gala iki Sri Minggat. Aku iki kelahiran 82, Bu. Ya Allah, masa adik. Nggih pancen nggih. Lah mangane, ro sampean kok lah kok Masa adikku Mas Adik Dewi niki, Mas. Jenengane Sak Dik Dewi, adike kula sing nomor 3. Ibu Edio niku lho. aku iki bulan 10 tanggal 15 Oktober. Pemirsa eling-eling bulan Oktober tanggal 15. Mbek rayakno. Alah. Wis putih kabeh kuwi kok iso. Asal konten. Ten. Mbah kami mendelu. Silakan Bu Yuni kalau mau mengonten bersama Lek Sri, siap dia. Omahe klo adoh. Aku iso ning kene jarang becak ning dia. Bu Yuni nek rene le. Pas dolan. Oleh-oleh. Ngetar. Hari mama tak parani kok. Nggih. Kono, cek dulur deni kok. Oh kapuan. Kapuan Bu Sri. Ya Allah.
Allah jeneng tak celok dik lah lho wong sak. Nggih. Anjing nggih. Niku keberangas, Bu. Tapi ayu kene. Ayu kene. Ayu. Nggih, Bu. Sampeyan beda mbek niku. Ndek mau anune nang ndi? Mbak Mur. Tintel. Bu Yuni kasih. Tintel nopo mak terus terang tangklet. Tintel. Dikei hati, dikei ngopo, Bu? Walah kali. Alhamdulillah dikeki ati ngrego rempelok. Pekna Bu Yuni, guys. Nek wis nyangklong Jenenge apa ning ndi cek mulai? Minggat Pun jam 5, Ibu. biasanya yo ngene Ya iki bikin klo aku. Ngene pe minjak mulai. Nah, mau kabeh pira, Mbak? Kabeh pira? Kok mek siji gak apa-apa kayak Ibu Yuni. Alhamdulillah. Kuri kana. Ayo. Ki ndandem mek. Wis gak apa-apa. Bu, mundut Bu. Rezeki nggih wae disukani kalih bakul mie niku lho, Bu. Ya Allah, disukani. Masyaallah tabarakallah. Mek Sri siji, Siri ki enak ndi? wis siji, Mbah Kem siji. Sesuk iki sambel kentang goreng. Nggih tampon Bu, rezeki yo. Nggih. Iki sayur ireng ditumbas kayak gitu. Oh, nggih. Oh. Iki Kok nanti kena rumput lho. Kata diudian. Rumput nanti. Nggih. Bu Yuni kasih Mbak Mur. Bu Yuni. Sing pundi Bu jenengan milih? Milih niku lho, sing gak jero ki apa, Mbak? Buka kabeh Mbak Mur. Ben milih, Mbak. Ampun kami mawon. Niki tesih anyur mak. Niki Gus. tesih anyur mak. Nggih engko Meletos mama. kula Sri siji. Wis siji, engko sing sesuk digorenge apa ben kene? Bu Yuni kan ora. Goreng ning kene ae. Ya wis, ora gelem ben digoreng kene kabeh. Iya, ora butuh ragat. Kayak loro Mbak Bu Yuni loro. Heeh. Mboten apa, Bu? Tesih teng kulkas ngene kula. Sesuk digoreng kabeh. Apa ta? Armek. Iki lho Mbak Mur. amek. Enmek. Apa dong? PCE. Jadi mau ning armek. Tak Nggono sing godhokan gowe, Mbak. Sing godhokan jipuk. Bunge Mbak Mur. Sing godhokan go mulih. Yang sewu niki jan lebetke kulkas iki. Ya Allah, terima kasih Bu Yuni. Ya Allah, Bu Yuni ngantek ngemeno ngene. Saged Ojo protes, Bu. Kok nek kena ambil tembe. Oh, biji mawon nembe dicacah, Mak. Nggih, matur suwun. Di suhu ruang, Mbak Mur. Kok nek kulkas. Ampun, Mak. Bayeme. Nggih. Monggo. Jenengan setengahe pisakno aku Nggih. malah sing nyuting. Ora apa-apa, Bu. Bu. Korokenan wis to. Mbak Dewi pendhetke Bu, tapi mboten Bu kemangine nggih Bu nikale Bu paring kemangi. Nek kemangi kula Dadah. itu kan betul jajan pripun Bu Sri? Lah aku disenani ae kok. Aku gubuk bayang baju. Tapi yo kalah iki. Andane. Bu Sri Handayani dituturi tambah wani. enaknya Astagfirullahaladzim. Buki bahkan aku Nggonku ki jane iki artise akeh, Bu. Akeh. Kula iki gelem ngejak sapa mawon. Oh, tapi ki angger dijak iki kok serintil Meri aku ora dijak. bem. Merinan niku. Eko. Niku Merinan Bu Yuni. Napa? Ini sampun luar kekuatan iki. Lah mungkin nek makjah-makjah. Majah benjing ngajeng acara masak memasak. Oh. coba Umbah, Mbah. Umbah dhisik, Mbah. Masak ning ndi, Bu? Masak ning omahe. Mbah, umbah, Mbah. Pon cekap niku. Enak iku. Ojo wong aku diwenehi pas jare iki ndek ngisri jek empuk. Maksude yo rasa Lah pas kae pas pengajian gawe wakih aku jane tol. Indah nggih pas medal. Mas Arifin nggih anu pas medal. nyelepno 2 kilo. Lah tak Alah, Mas. tak ler mboten kula tutupi diyak-yak tikus tak buak Bu sidane. Tepunge niku. Nggih. Iki aku yo penasaran kok, Bu.
Aku urung roh rupane Mbak Indah. Mosok dereng. Jenengan kan mriki iki nek Tuh. dino Kinara Mboten nate dereng mriki. nate tumplek-blek ngoten. Dereng. Nek niki roh sampean langsung kok beda aku balik tenan balik lek beda lek cek nembek ambek aku tuh aku lek Lah buyu niki besus kok mbok padakno kowe mbak aku. beso sih koyo piyayi Mboten mboten. wajah iki Piyayi piyayi niku darah biru, kula niku darah tinggi. padha nangge lah dek tuwa aku lek ya Allah rupaku koyo umur suwiker Diarani ngoten niku malah GR kula niku. Ya Allah, kula niku darah niku darah tinggi. Guys. darah nopo Lah nggih kok so penting terapake ngeten niku los. Los. Pun mak jan genten tak syuting kali Bu Sri minggat. Nah, niki matur suwun nggih Mak Besti. tukaran ngono jajal Ngeten niki lho. Ini pisau-pisauan ae. Sing juablok sing kemontar Matur suwun, Mak. Antelo anu mak. Mbah Kemi matur suwun ya mangan Allah. bakso entek rong mangkok ku ya bieduk Nanya masih ya antelo aja. Lho. bieduk Oh. entek rong mangkok waduh Nggih. lha kok ngeces aku yo ngono Tapi mak niku kan ngeten lho, barbar ngoten lho. lah beku yo padha ae Sami, kula nggih ngoten kok Lah kok dor-dor jetot klothak. Mpun pemirsa nggih niki Mbak Deni ajeng konserian, matur suwun Mae, matur suwun Bu Sri minggat. Wis doa terbaik untuk jenengan semua. Buone, ayo buone. Mae Deni Nggih. ayo Buah mle. parani Aduh. Pun pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Piye? ngene yo Kuwi mang sing jenenge Bu Sri minggat iki kuwi mang Tan. Lah nek ibu miki Sri sapa? si Wahyuni Nek ibu mang Bu Sri Handayani. Ih. Halo. Sudah. Lah dek emoh piye? Sudah salim sama Ale Intan? Sampun. Iya. iki lho balik Kinara Iki mesti sing medhak iki mamah ngatini iki mesti. Iya, Dek. Dipegang lho, Dek. Adek dipegangi, Dek. ndang naik Naik. lah wes Iki mamah ngatini belum pulang. Mbak Mur mpun mantuk, Mak. Nggih, Mbak Mur sudah pulang tadi. Mak Ngatini masih belum pulang, masih di sini. Kacamatane, Nduk. Aku wedi kok nek keplindis juga, Nduk. Iku lho, Nduk. Nah, itu lho. Nah, iki lho, Nduk, kacamata, Nduk. Ingeti toh, Ibu. Iku lho. Lah. Kuwi engko nek adik pas jungkat-jungkit ngono, kuwi engko nek kenek mak krepes coklek. Kinara nangis Duh ditengok, Duk, tengok. Wes enggak ada, sudah diambil Intan kacamatanya. Lah. Nah, dipakai. Nek make kelewat Wes mampir ke sini. Kualik, Duk, Tan, kualik, Duk. Intan bisa masang no, coba. Tutorial masang ke untuk Dek Kinara lapin pelan-pelan. Ada pernah ya. Ya, coba. Nah, delok piye. Mbak lihat. dicoplok ibu Mohi, gak gelemi. Iya. wangi Kinara nek sapa kan Putrine Mbak Indah lah. Loh ditaruh ning kono neh. ya coklat Iya. Nduk kene lho Mak Tin anu Duk, ketok mana si sayur, mak ceklis ngono. Mbak Indah bayem apa ora, Dok? Gak, iki mang di apa jenenge Tapi dijukokno Kinara bayem suka Mbah imangan, Bu, Kemi. Kinara. Tanya Mbak Indah toh. Mbak anakmu suka imangan Mbak Tanyake gini, Mbak Indah, Kinara sampun maem. Wah, anakmu sebut keimangan, Mbak. Iya. Mbak Kinara sampun maem ngono. Nduk, kuwi Nduk kacamatane lagi, Nduk. Belakang Intan. Belakang Intan itu loh. iki lho Iki loh, Nduk. Ini loh. ayo
Wes. Ndi njaluk Dudut. Oh, alah. Dudut ya udah yo wes. Bah. Ya apa itu? Bah. Nying. Mak Tin masak nopo, Mak? Hari ini oblok-oblok sayur godong menyok. Sip, Mak. Didamelke kreseng pindang. Nggih, dadah. Nggih, pemirsa demikian nggih konten cerita sore hari ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sang sakit yang pareng Allah sembuh. Untuk pesan garis dua semoga diberikan omongan yang salih dan salihah nggih pemirsa. Seumpama nek salah kata sing mboten berkenan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus mbok warai apa to Nduk Adik? Iki lho mobilnya tak kayak gini. Anu selurutan mobile. Lah, temangsang kakimu, no. Gak ngono lagi. Temangsang. Ini lho karek gini. Nah, ngono. Intan. Tak cekel iki wes. Adike kan kudune lewate saka kono to. Oh, ini. Ya, Ini ambil no. iya, ini. Wes nang di selurutno dari sana. Lah dari sana. Oh, ih. Wedaan. Delok ndukin wedaan. Wedaan kok beluk-beluk kayak Intan mau tak wedai seperti Dek Kinara. Mau. Ba. ya. Wes sehat untuk jenengan semuanya. Ya. Nah. Ambil. Ambil kilo kin. Dari situ lagi. Iki lho mobilnya.